Hasil sementara bolo. Hasil sementara. Alalala. Alalala. Rawum. Iki lagi sementara. Dayan tak tutuk sedina terus piye iki? Berangkat bersama tekong tengaran tangine gasik. Ayo dari dermaga Pangkalan Budak. Lah iki juragane. Bojone Kang Gotrek iki. Yo, masih pagi belum? Kita hari ini berangkat pagi. Udah nggak siang lagi. Kapake jan iki jan tekong tengik tenan kok. Weh. Aja ngawur kuwi. Oke, berangkat. Sampai spot, sasae. Udah sampai spot belum? Ulah spot yuk ayo atok. Ayo. Laku nyandung yuk. Sekali. Orang ketutup, tutup duyup dhewe. Lakunya bareng lampu. Oke, baru mari kita mulai bermancingannya bola. Nah, ini kita siapkan lumutnya dulu. Mantap. Karena kali uang geleleng muter kayak lo. Kayak pin lumut muter bola. Ngarep kelurahan muter banget. Jolali ya. Kayak pesen yang kono, penak sasang ngopeni, ora. Moro-moro yo rumputnya cek fresh. Ya, kok kayak sini sih. Sini sih, ini ngunduh di mana? Ya. Saya masih pakai Getipal Fishing. Nanti bisa cek di deskripsi ya bola. Atau ada di pojok kiri bawah video. Jadi saja sini. Aplikasi Orin. Koplak dulu. Koplak dulu. Oh, bismillah, kita siapkan umpan. Ini kita nyepot di Ngawu bolo. Ngawu itu masih daerah Boto ya Le ya? Boto. Cuaca sangat bagus Kak pagi ini bolo. Sinar matahari yo terik. Iwake mbuh. Kayak wis setrek iki. Kayak wis setrek bolo. Yo muga aku. Sayangnya pas ngedep srengenge panas ngene. Enak sinyal bola. Ada tanda-tanda kehidupan. Ada tanda-tanda kehidupan. Lihat digeser ngendi? Letes wae rasa geser. Jundet no. Tuk nyoh kowe. Alah. Sekali lempar langsung setrek bola. Walalala. Aja sih. Dut tak acar ke dut. Aduh. Harus sekali lempar bola langsung setrek. Allah, harus nyantol. Oke. Esane jas lumute jas. Dut. Yo dah yo.
Wah, Wah, kayonan. Oh, wah, malah gagal kono cah asem cah. kadang tuh iwak diremuk oleh Indri tenan kowe. Kayak kae ya. Eh, oh, lek sentate manut aku langsung istek. Oh, lek minggir wae lek. Tengah-tengah. Contekan dhisik wae. Iki ayo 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 ketuk-ketuk. Ayo malah mumbul. Alah rasita. Alah lah. Kok cek kedolanan lumut e. Ayo bablas no. Dut, kira melu minggir kentir dut. Hmm. Duk, alah, ya ora. Waduh, sira kene dancuk jaran. Enak tenan lho mane undlup karo miring mlaku teke. Diseret ya ora kan mulai. Tak kayak tipis-tipis tenan ya lumut ya. Sedih aku nang iki carane. Kursi jiwa opi. Heeh, wah ya kita aku ning siji nek nek walesan siji nek. Tapi ron, Bro. Kilo isahan mo. Ah, tak gerak sithik. Oh, ijek iki malah nih. Kayak sithik-sithik wae kae. Ora urusan hotel lah karepan. Nempel iwak Pak Dene iki, Ndut. Dene nempel 5 kilo, Dek. Cancir jaran. Eneng iki wae jeblane pisan. Ah lah. Jeblane wis kenet mutung cah. Lah iwak gampang ngiram ngene jeblane. Kambanganku joget-joget dhewe santol iwak jeblane. Terus arep mutung ganti lumut tak malah arep anu nah. Iya kan, iwak tok bolo. Sayangnya mripatku nyawang srengenge lho susah aku iki. Lho kok untunge jek nggo kacamata iki. Gede kameraku iki. Neh ha. Alah dut kandane dut. Alah mudak gede dut kowe kandene modot dut. Alah lho mudak lemu. Hihi. Dut. Melu bakule lumut wis ta remuk-remuk kowe. Ya iki kok ora sabu Pak Mulie malahan. Iki aja ngetok aku itu dhisik. Bahaya. Bahaya tenan. Masalah iki mbok Makanya gampang kok piye. Kene iki lho. Tak oyak-oyak man, tengah papa tak bel no ajrut. Walah lagi dagu merah. Babun panoh gawil banget iki, Lek. Tanjil telat ngerekam. Alah kena langit-langit tok. Aman le, telan rekam apa? Ceplek sebakonge. Nyah, dut. Ini dut. Nih dut. Tenan tak pengen pinggir dut. Ini langit-langit tok iki gampang banget ucul iki. Ceplek bokong sik dut, lumayan dut. Alah dut. Kowe iki manut aku wis to, penak-penakin manut aku ki asine. Aku pelengku wis aku iki pelengku ora ngampul iki ya. Ora ngampul haup. Nakak tenan.
Yen wingi-wingi ae kalah karo sing ngampul. Mosok ini kalah ning ampul. Lah wingi ngampul lho kae. Kowe. Kok kena. Bahagia. Nomor 7 tenalah kambangan kok bi. Ora kok berudut. Kowe alalalala iwak meneh ndut nyono ra iso iwak to ndut alala angreke calon-calonane dibadhok. Oi. Yo, mdes. Oke. Suwe men. Wah, oke. Oke. Yo. Iki saiki cepat liyo lek kayane lek. Apa? Kriwil karo lek ben iki. Iya, kali kawanan terus apa jenenge golek spot. Kawanan kono sak iso lho. Heeh. Ya nek anu kudune kat wis tekan to. Ya iya, sak telat-telat aja wis tekan. Ya gua nek nang awune mbuh lho. Hei, pacaran, geblandaran deh, geblandaran. Hei. Ya tok. Gawe ombak ae. Tajir ta tok. Tuk alalalala iwak meneh gampang ram ngene ya lah BGM lho iki gabluk apa itu gabluk iwak tok weh kata ning kene nyeklek walasan banget ngono e lha iki mlaku gejiret-jiret iwak lho iki Om. Urep do. Siret. Rapi apa sendal tok. Entuk piro, Kang? Mumbul. Kami saya ngarepan wis didodosi. Kenapa sing ngarepan wis didodosi? Kowe alalalala alalalala lele urung eta iwak cabang bayi Ora penak. Kandhani yo ki wis entuk sinyal nyatane lho ning kono jan kok cedak gerak DC iki. Kelamis nek gendut lho karepane dodos serak karan ngene ngono kok. Lampise kembut-kembut.
Lampisnya jebles-jeblesan di sana. Tapi kebut-kebut kayak apa, Lek? Bawok. Cocot. Oke bro, mancingnya saya sampai dulu, sudah sampai sini dulu bro. Lalalala. Sile. Lala. Sak gontok bro, wis pindah-pindah kon iki. Lalalala. Lalalala iwak lalalala. Ora mum. Ayo. Wis ngono bro. Yes, nyuprat-nyuprat nang ndi. Wis ngono. Semoga kawan-kawan mancing semua terhibur ya bro. Sampai jumpa lain waktu di spot-spot tergacor berikutnya. Ini spotnya gacoran bro. Sak lemparan langsung dipangan, sak bubare wis. Sini bro, kita sampai jumpa lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.